Diaturake sa. Ra apa-apa. Siapa yang gunung malih? Ah, wong loro men cekat-cekat karo Tatin. Ya. Ayo Tin. Nek ora ngono ndak ngerampung. Iya. Engko bar kuwi kutut manggung wong loro. Ya, sapa? Lho, Agnes karo Ika. Weh. Engko Neti dhewe ngopo? Nimba. Tak tunggonane. Ngewangi nimba. Apa? Ngewangi nimba. Ah ora nunggoni wis seneng kok aku. Lah kok ditunggoni? Lho, ayo nyekeli embere engko nek glimpang. Nek sekolah mbek sumur ngesokke banyu iki kadang kala nek kena pinggire kok glodak kan tak cekeli. Kok kleru. Hah? Kok kleru. Aku kuwi alangan kaya ngono kuwi. Biasa. Sengaja. Sengaja. Ame muni sengaja kok sengaja. Napa? Ayo kemayu kok ya. Sengaja. Capek gunung. Cap-cap ngene. Sawe wis ngomong sa. Ya ora kok. Ayo, Mbak. Ayo. Sapa sih? Loh, Karepmu ora. loh, ambruk kabeh. Dibenake, Nduk. Dibenake Iki. kowe iki ngapa, Mas? Kayak wis, Mas. Oh, wis. Tolo. Yo mesake yo. Wingi tokolan saiki tolo. Ha iki deboke wis rada ringkih. Heeh, ditancepke. Ha iya. Lah asa kesusu alon-alon. Santai wae ngono kok kemrungsung lho. Tancepke debok lho. Tancepke debok. Lah ya kuwi kok malah tancepke ngisor lho. Ora ya ngisor sik sementara. Engko nek ngisor kesel pindah dhuwur. Menungso ora tatanan. Awas Bu Ika engko nek ketancepan lho. Iki lho nang burine Bu Ika. Iya. Wis kowe gek nembang ndak wondo kemrungsung. Neno. Kasa. Ayo debok wis dienggo seminggu. Kok ya ora ganti to Pak nganti bosot. Ah wis entek desaku ki ngantian. 7 sasi ming wayang Slimen terus ra entuk pentas ning jaba nganti deboke nganti walah wis gusis. Nganti ana sing cilik barang arep tak kethok. Gawe nganggo mendong ae lho. Mendong tak kandhani. Petok. Ya. Saben bengi nyawang Duet. Ya. konang Kancane komplit ya terus komplit. Kok sing gendar penerus ora ana siluman kok. Oh. sing ireng ya ora ana. Siter ya ora ono. Cat katon cat ora. Yen memajang mung karo janur kuning tandem tandung. Ya, iki duet sama-sama blesteran. Ya. Elisa iki Sulawesi karo Yoja. Tapi napa? Atin ki Sentolo karo Trawana. Dadi apa jeneng? Jawa kabeh ning Jawa Gibas karo Gembel. karo Wedhus. Ya. Kambang wae wata Lho, napa? ora apa-apa karang garape ngene kok. Boleh latihan dek kapan aku ora ngerti. Tak kira ki tak dang ning tak dang belah kentung nek ngono.
Iya, iki ditugel mek. Celimen kok iki. Ya. Guna Ya. Pacitan. Ya. Pacitan sarwi Panas. panas udan. Ayo piyai loro, cerdas-cerdasan. Apa? Tarian ning kagem ucapan kagem kota Jogja yang berulang tahun ke-264. Ya. Ayo Elisa sih, Tatin diajari. Ayo Sa, kowe sing ayo arep dokter kok. Heeh. Ya. Ayo Sa, dokter lho. S3 lho kowe. Waduh. Joko S3. Lho lah ya ora ana sinden S3 iki ora ana lagi kowe iki dan itu menjadi fenomena. Heeh. Ono Bu Sopo? Penny Chandrarini. Bu sapa? Penny. Penny iki bis iki. Adik. Adiknya Bu Kesi itu loh. Oh iya, ya wis ana loro berarti. Ya. Neng apa ya? Neng Jakarta. Penny Piyungan apa? Udu ya. Itu ya. Ae es gosrok. Ayo baleni neng Jakarta. Jakarta, arep jalan-jalan. Terus? Semoga Yogyakarta selalu berhati nyaman. Iya, jos mutar kowe Tin ayo. Ayo mikir. Ayo. Tatin ki nek mikir dadak nabok bokong. Puk. Ora ya. Engko lagi uteke obah. Berarti kuwi ono faktor kecerdasan. Ora ya ngawur. Mengar matke bokongku to. Rak. Oh. Halo. Oke wis. Loro telu. Apa kuwi? Tarian. Ayo terus e. 6 7. Tuku wae terus. Aja. Buat Jogjaku. Heeh. Semoga ayam tentrem selalu. Wah, luar biasa iki pancen yo pinter kabeh. Top kabeh sing iki S3, sing iki S Sapa? Dung-dung. Aku ra ndek dung-dung kok. Duwe wae. Ora. Es dung-dung. Es dung-dung. Kok ngono? Ora padha, dung-dung. Ayo, gawe. Panas udan, udan panas lengaleng. Capek. Gunung. Ya kanca-kanca bareng ya. Misowa caping gunung. Ya, terus nadyan wadon sarta. Ya. Nadyan wadon sarta. Ora ngge cengkok dhewe. Ya. Ya, tendiang sisan. Hop. Mau tak hop. Ya. Nadyan wadon sarta. Ngono cengkoke ya. Nggih. Nadyan wadon sarta.
nang. Ayo, ora iso. Iki silat tak jame. Ayo ben. Ora apa-apa kok ya demi kotaku tercinta iki blandang tekan setengah telu ora masalah. Aku ora iso. Nadyan wadon sarta Ra iso. Ra iso. Ra Dicoba sik. gak mau. Alah. Iki. Anggere muni. Biasa. Ngapa to? Salahe memaksa. Biasa. Kene. Ya ora ono kuwi Ya kok suarane kaya ngono. Iya ning rawat wajahe ora nggo nyungir deh. Aku weruh lho mau. Kene. Ora ya. Kemenyek. Kemenyek. Iya. Kemenyek piye Kemenyek. rasa ngono ya? Ya rasa ngono. Entek jame. Lanang Inumane. Esa. Inuman. Mau ya. Kuwi kaya nek kucing lanang wedok ketemu ae lho. Iya. Enggak mau. Barang kecekel terus ora mau. Ah, iya. Yo. Dek jaman berjuang jerek kelingan channel kowe 11.000 penonton. Ya, iki urung sing channel sing sijine. Sekitar 3.000 lah dadi iki wis meh 14.000 penonton. Wah, luar biasa. Ngopo kowe? Ayo. Syukur bisa nyawa gunung desa.
Matur suwun Mbak Tatin, Mbak Elisa.